Hernán, ¿qué es? Foto. Bareng kita telu. Ayo. Yo arep tekok, ora kurang ombok lan sane. Bulan sangkanean. Wis. Ora maju, ora maju. Sing ndi? Lewa. Aku ora maju kene. Kurang kurang ngirene, rene. Nah. Nah. Sing ndi ya? Yo. 1 2 3. Ndek. Nah. Lo, meneh to. Kurang mundur. Madhep nang rene wae. Nek ngono wayah posisi ngene ketutupan tangan kuping. Oke, ngetep darah deh. Daerah tekan. Sip. Oke, tak itu. Kita ngomong nek bareng ngene iki. Heeh. Tuh, ora oleh. Oke. Yes. 1 2 3. Penyuling. Oh iya. Mbak ketutupan. Kampung. Ya sih. Ini. Ekspresi 1 2 3. Kurang ngiri, kurang ngiri ya kan, terus terus op apa kakan kakan op kita hancurkan dia. Oke, 1 2 3. Kita ragu jangan. Agak kurang. Kopi ini lebih baik. Mbak, ayo ke mana, Mbak? Ayo. Ngapain? Ngapain? Ayo. Mana? Maju. Oke, 3, 2, 1. Kurang aja gak timbul, gak jempol ini timbul. Ngapain kak Wilson? Ini dulara rambut loh. Marut. Tak geli aku. Mbak Nela renang sambil nyanyi dong, bius salapan renang ini. Kacet tuh, Mas. Tegak ini semua tuh aneh loh. Mas, gak kok kono.
Sampai Lampung.
Kersne. Ini manja kok. Gracias.